ora iki aku kok malah bingung bapak di anak Bagong di anak iki lakone apa? Lakone ya kecekel nang panggung iki. Wis ngene iki lakone mbok engko penyelesaiane piye iki? Mbok mengko. Ora nganggo lakon, ora sanggo lakon ora dino dite kok lakon-lakonan. Iya. Ngene iki apik. Ngono lho, aku mau nek to lamar asli. Bumi langit tangkep yo kan budidaya piye wae ora jeneng aku ora gelem membahagiakan Bapak Semar ning yakin sumpah nek anakku tak lamar karo anakmu karo adikku sing dadi anakmu angkat ora entuk mar ora entuk yakin arep aku anakmu ning ngon sewu sak gedagan iki duwe prinsing dhewe-dhewe apa Bang prinsing prinsip ha prinsip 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 ini nyelempet orang prinsip dua prinsip dewe-dewe jadi aja ngawu gawar-ngawar aja waton sakepe nek dhewe demek aku anakmu terus anakku arep dipek karo anakmu entuk wah tidak segampang itu.
semarik boten prayetno semureres. Nganti ora kene ya men apa rabi sing dak ado banget niku mangke dadi rasane tangga teparo Pak simbok ki ra wis ora men to Gong Mbok cangkeme iki sing apik ora lho iki kenyataan kok iki asline ngono kuwi wong sing ora nggarap sari wis ora iso hamil. Lah kok bapak duwe anak meneng kok gak hubungan terang gelap. Hubungan gelap. Neng ngono aku sang ngrungokke neng ngomake kowe sok nyanyi sepanjang ora konangan kita selalu bergandeng tangan. Ngono kae iki asline kuwi duwe anu taun duwe selingkuhan to, Pak? Bagong cangkeme sing apik. Iki dimidanget ke piyai oke ya jondak wo Semar kaya ngono Semar ki wis tuwa aku ki wis menep aku wis ora kenggo karo kahanan kaya mengkono aku wis ora kepencut karo lambe abang aku wis ora gampang kesrimpet bebet kesandung gelung kesandung rok kesandung gelung dadi aku wis ora gagas perkara kaya ngono kuwi. Kowe tak kandhani ya, anakku iki beda karo kowe-kowe. Lah ku nemu nalika aku mapan salat subuh. Nang endi? Nang musala. Dumadakan nang kono wis ana bocah bagus. Jarine tak takoni, ora duwe papan, ora duwe dunung, ora duwe bapak, ora duwe ibu, terus nangis nang pangkonku. Senangnya senangnya bok nih kusik Bagong gue aja cerewek aku curiga ya Semar ki pinter ngarang cerita ya bahaya gawe apa jenis ki gawe alasan ki pinter banget ya di foto dulan ro kanca-kancane foto wingan aneh
Asline piye Mir? Kok sikik to. Kowe aja cerewet. Lagi seneng mayang iki Mir. Lah bocah kuwi terus tak pek anak. Bocah mau umure udakara ya saiki wis 20 taun. Satu susu. Bocah mau tak jenengi Bambang Gunel. Merongos ora. Ora ngawur. Arep apa bocah iki nuwun sewu gusine rada kemajon. Aku omong gusi lho. Itu sregep dandanane ya besus. Ora tahu gawe loro atine wong tuwa, takon olah utawa takon garap tegal sawah, ya mangkat, ya dirampungke. Nek aku kok bingung ngrasake sik gonel. Sebabe telung dina kepungkur gonel iki nembung karo aku. Nek njaluk rabi. Ambo dirabekke. Mengko karepe piye? Digedhekke apa dicilikke? Mengko bapak mengkari dawuh karo anak-anak. Nek pancen kuwi adikku, anak pepekane bapak, anak pupone bapak ning kuwi dadi adikku. Ya ta, Tru? Heeh. Ya ta, Gong? Heeh. Nek pancen gonel pengen rabi, rabi karo sapa? Mengko tak ragatane engko tak dudahke celengan. Ya, Tru? Ya. Nggon aku ya wis kebak celengane. Engko dudahke celengan ya, Gong. Mo. Lho. Adine awake dhewe, anak angkate bapak ki pengen rabi. Rabi-rabi yo dhewe. Rabi sing ngrasake kono. Aku kon ragat. Nempel ye. Lho. Ayo ra entuk, salah e ra entuk kon ragat. Apaku? Anake bapak angkat, are diangkat are dibleseke sak karemu. Aku ra gagas kok. Cek Bagong kowe menengo, mergo iki ana sambung rapete karo kowe. Lho, kono sambung rapete karo kowe, Gong. Mbok kowe maksude piye? Kersane? Bareng Gunel tak takoni, Nel. Kowe pengen rabi karo sapa? Nek bapak kersa ngrabeke kula, Super Cup kula ajeng kula dol. Super Cup go golek Ramban arep didol. Super Cup. Super Cup ki montor apa? Ayo montor jaman biyen. Kowe urung ngerti. Super Cup ki speedometer tekan 80 mlakune 120. Gone gunel kuwi. Apa iya? Nggih, diomongi ora percaya. Bareng tak takoni kuwi arep rabi karo sapa? Gunel prasaja karo bapakmu Semar. Nek Bagong ora selak karo atine lho, Bagong ya duwe anak angkat wong wedok. Lah, kuwi ditresnani karo si Gunel. Mula dole kowe tak lumpukke iki rembug kulawarga. Bagong, anakmu angkat tak peke, tak rabekke karo Gunel ya cah bagus. Gonggok maju. Jane masalah iki arep tak delekke lho, Pak. Ning gandeng kowe somong nang aku dhewe anak angkat wong wedok, aku dadi bloko karo sampean. Pancen bener nang aku ki lagi wae entuk anak. Oh. Ya ning musala, ngisor kretek iki. Aku iso atal takoni bocah kok lumayan jane. Tak mati iki cah iki jane ayu ming ra kopen. Tak takoni kowe anake sapa mboten gadah bapak mboten gadah mbok kula kliyang kabur kanginan. Tak opani gelem piye? Nggih nderek Mas Bagong Pak Bagong terus tak dak mulai terus. Tak dusi. Ayo. Terus tak nggoni sandangane bojoku kuwi ketok ayu. Oh, terus tak pek anak. Kok jenenge sapa? Kae ta nang omah ya men tak ndak kasil ngono.
Kasilah. Jenenge Kasilah. Ayu tenan anggone aku saiki oke wong lan nom-noman do teko. Ha kok bapakmu ni nek arep dirabekke karo anake Pak sing jenenge Gonel. Ngene ya Mir, iki masalah ora perkara kowe karo aku ki antarane bapak karo anak. Nek iki masalah iki dadi rancu mengko leng ngurutke silsilah. Aku anakmu. Ngoten? Terus kowe duwe anak, padha karo si Gonel ki mau ora adikku. Anak anakku dipek Gonel ki padha karo lie ngepek putumu. Sadar ora we? Goleke wong liya. Aku mah anakku nek kon bebe anu rabi karo anakmu. Nangga loro sing tak gadang-gadang. Mumpung aku ndek anak ayu, kisirku tak nggo munggahke derajatku. Saora-orane men dipek lurah, camat, bupati apa metenggung, tumenggung. Tumenggung. Men penguripanku ki meningkat. Ora kere terus. Men uripku ki saya meningkat derajatku saya dhuwur. Ha kok men ngartok pek. Sing tak alap bandamu apa? Hah? Kowe uripe ditanggung anak kok. Aku mau anakku arto pek ora iso. Pokoke sing tak anteni ya saora-orane anak ratu sing kudu nglamar anakku. Anakku cantik, Mir. Anakku ayu asli kowe. Aku nek ngerti anakku kowe ngene. Bagus. Maksudnya gini, nganong peredaran darah ini aja lho. Tenang, aku nang ngomawe sota injen. Anak diri kok diinjen orang. Sota pernah kena nyanda nganggur aku yang ngono kuna. Iki nganggur, tinggoknya nangkene. Iki tinggoknya nangkene, iki sing notoki aku. Ayo, wong tua bejat, bejadas mau. Kok ora kasar-kasar ya men apa sakarepku to ora iki aku kok malah bingung bapak ndi anak Bagong ndi anak iki lakone apa lakone ya kecekel nang panggung iki wis ngene iki lakone mbok engko penyelesaiane piye iki mbok mengko ora nganggo lakon ora sanggo lakon ora dino dite kok lakon-lakonan ayo ngene iki apik. Ngono lho, aku mau tak lamar asli. Bumi langit tangkep ya, Pak. Budi daya piye wae ora jeneng aku ora gelem membahagiakan Bapak Semar. Ning yakin sumpah. Nek anakku tak lamar karo anakmu karo adikku sing dadi anakmu angkat. Ora entuk, Mar. Ora entuk yakin arep aku anakmu ning ngon sewu sak gedagan iki duwe prinsing dhewe-dhewe. Apa bang? Prinsing prinsip ha? Prinsip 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 ini nyelempet orang prinsip dua prinsip dewe-dewe jadi aja ngawu gawar-ngawur aja waton sakepe nek dhewe demek aku anakmu terus anakku arep dipek karo anakmu entuk wow tidak segampang itu. Ora gampang kaya ngono kuwi Mas, memutar balik kira lakon ora gampang kaya ngono. Arep aku anakmu ning nuwun sewu, aku wis matur aku karo sampean duwe prinsip dhewe-dhewe, duwe jati dhewe-dhewe. Mula nek sampean arep meksa aku menyi dodo, tekan kapan wae nek sik Gonel pengen rabi karo Kasilah iki mau. Aku ora entuk wis ngono wae Pak, aku tak mulai aku ora melu rembugan perkara iki. Iki Pak. Klepat Bali ya, Tru. Aku dhewe ora ngerti. Pancen Bagong iki nek karo aku rada jongkrah atine rada ora cocok. Lah terus kersa Bapak, mbok coba tututana kana. Riyen sing apik-apik. Bagong jaluk apa, kepengin apa, uripe kepengin piye mengko tak usahake. Laton anake gelem dipek karo Gonel mergo adimu, sik Gonel mau nek nganti ora kelakon daup karo anake Bagong angkat mau, dheweke trimo ngentengake patine. Woh, kedrawasan yen pamit tak ririe Bagong. Thank you.
Tomo ngaling ono risang senopati gunal ganal anakku cah bagus gunel wonten dawuh Kanjeng Rama. Kowe kok metu ora tak timbali ngopo? Kaget raos sing manah kula. Wonten ing pendhapi pedukuhan Karang Kadung Gayeng Gumarenggeng. Wonten menapa Kanjeng Rama? Kowe iki wong lanang aja sok nganggo hidup pasangan kaya ngono. Lar tetek apa piye? Lah kok dadi nganggo hidup pasangan jlentir barang ngono kuwi. Menika kula manggihaken wonten ing kamar mandi. Kae nggone mbokmu. Inggih. Namung gumun kula ing atasipun rambut idep kok keriting. Ambo mule tumpuk kleru. Ngene ya nek kowe tak kandhani inggih Kanjeng Rama dhewe. Nggonmu kepengin rabi karo anak angkate lekmu bak utawa kakangmu Bagong. Kuwi iki mau Bagong muring-muring. Kang Mas Bagong muring-muring. Muring-muring perkawis menapa? Muring-muring mergo anake ora entuk didhaup karo anakku utawa adine. Sing digoleki supaya iso munggahte Bagong kepengin dirabi karo sak ora-orane piyayi, sak ora-orane wong luhur sing iso ngangkat derajate Bagong. Mekater, mekaten. Monggo prasetyane manah kula menawi kula mboten kelampan dhaup kanipun anakipun Kang Mas Bagong. Menika badhe kula entengaken gesang kula Kanjeng Rama. Tegese kula temah pados dalan pejah. Tegese golek dalan pati iki piye? Dalan buntu. Kowe wis duwe apa jeneng iki bibit-bibit iso banyol. Iso nek sakrap karo kakangmu telu tak dadekke ponokawan. Inggih. Ngecaken dawuh lajeng kepanipun Panjeneng Rama kados pundi? Ayo kowe manut karo aku tak tutke nang omahe Bagong. Bagong men nyawang adine. Mbok menawa weruh rupamu. Pamu anakku Bagong terus kepilut anake gelem dipek karo kowe. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menawi tetelo mekaten. Suwawi kula dherekaken. Aja suwe-suwe bareng karo lakuku. Monggo, monggo Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo gonel. Nitik super cup. Rasa. Nang ning ning nang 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 Oh,
sing jeneng bapakmu Bagong kuwi bebrayan karo aku pendak duwe anak ora nganti umur rong dina mesti mati merdodo gegeden ndas jengkeri dhewe iki urip gelo sawangen kae ra wis malah medeni wong ta ning aja lara atimu ya. Inge biyong mula kowe dipek bapakmu anak kowe persasat nak rasane kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu omah kene iki dadi berirama rasane rasane pokoke omah kene iki dadi penuh kebahagiaan mergo aku iso nyawang duwe anak sing ayu duwe anak sing jan mula tangga teparo iki akeh sing do ngrasani karo awake dhewe bejo temen kae Ki Lurah Bagong karo bojone entuk anak we kok ayune ora jamak-jamak anggere sore iki kene iki mbiyen sepi sing mara iki ming kodhok ning saiki cah nom-nom umur las-lasan iki mesti do numpak montor do gayane do tetenguk ning ngarep omah ming arep do ngiri-iriki karo kowe inggih wingi eneng sing kowe liwat nyapu kae lho nggih nganggo montor Astrea nggih sing wonge ireng nggih mergo gayane montore mati diselah-seleh ora murup bareng kowe nyapu terus busine dicopot diselah ayo nyetrum wonge nglekar aku sekon jerole guyu kemekelen saking dene mripate ngematke kowe iki nganti lali nek sing dicekel ki busine ayo nyetrum nggih kok kanugrah pakmu teko iki nek tak bukake tak ya ambo sesuk didandani ni to wong jeneng klawang kok dibuka kok usul dhewe nggih ngakonten ing kados mekaten piye ana ning omah anakku piye tasih sehat wah syukur jan seneng aku nek ndelok anakku nggih Ki Lurah ngendikane sowan sing anu Bapak Semar heeh ning seling surup ki mau dos pundi kowe temu kana nak nistaken dawuh heeh nyembah sik karo bapak ki sok dikulinake nyembah Nista akan dawuh sembah kula katur. Heeh, tak tampa gawe gedhe ning atiku. Kowe kana dek ketok kana. Ora aku tak takon saiki. Nek anake sik nyembah kok ndasin manglung-manglung. Nampa sembahe anak kuwi dulahir batin. Kowe aja cemburu.
aku manglungi kowe ora ana apa-apane. Senengane kaya ngono kuwi. Mula kula sok met wedi nek sampeyan melek bengi anake rung turu kula iso tratapan atine. Wong lanang tok mes sampeyan ngono. Ngepe anak anggere anu ming kon nyopanyapu ning ngarepe kon nyopanyapu ning ngarepe gek anake kon mulang senam bareng karepe pripun. Mulang senam niku ya aja ning omah ning lapangan ning kon lapangan voli napa tengah auditorium. Ngaten. Kon mulang senam kok ning kene terus dheweke jenguk kursi ngombe wedang anake kon jingklak-jingkli. Sing disawang apa? Apa kurang nyawang kula? Nyawang kowe ora ana apa-apane. Kosong melompong. Tidak ada apa-apanya. Ora ana apa merasa saiki. Biyen piye? Biyen sampeyan iki nek ora ketemu aku sedina gayane kaya wong edan. Rekake kaya arep pamer teng arep omah kula krangkring-krangkring tak kira nggawa pitbull beltok. Tapi saya dong kuat tuku ayo beltok dinek kira is kaya wong nonton nyatane kaya kapusan ayo. Tak kira nek nggawa gaslen apa-apa tonik opo piye krangkring-krangkring beltoke kok pamer ora. Biyung mbok ampun duka kali bapak wong pendak-pendak ning omah kok mesti padha padu mbok ya dilongile padu. Ngene ya no sing jeneng padu iki tumrape wong mangun bale wis mo antarane aku karo mbokmu iki dadi bumbune wong mangun bebrayan. Wong omah-omah kuwi kudu nganggo padu, nek ora nganggo padu tegese kurang harmonis. Upama ora tau padu, sing lanang ya meneng, sing wedok ya meneng, ning mendem perasaan kuwi ora apik. Nek padu, mengko bar padu aku karo mbokmu iki mesti gelut. Ngono wis senengane padu sing nek kira-kira sapa sing salah kudu njaluk ngapura, terus nek kono salah terus nyedak-nyedak ngambungi lengen. Kowe dong ra sing tak karepe aku ngambungi lengen. Pripun Mas? Kowe iki menungso sing apik ming lengen. Liyane wis ra ono sing kalap. Rai ya kaya wong lanang. Aku nek ngambung kowe kaya ngambung Parjo. Ayo ben tenengane kaya ya rupane iki dhewe-dhewe kaya. Wah, jan wis sikile kaya santosa. Dadane kaya tusi yo. Ayo wis, ora ana ututane sing wedok ki ming lengen kowe iki. Kowe upama dilairke daginge luweh wae dadi lanang kok kowe. Pun ngajenge saniki kula nyuwun kabar. Kabar apa? Cuman Bapak Semar niku karepe pripun? Ngene ya. Nek sing entuk kanugrahan iki ora mung kowe karo aku. Lho, kanugrahan apa? Anak. Aku ngepek anak, bapak iki bena ya ngepek anak jenenge Bambang Gunel. Bambang Gunel. Heeh. Bagus. Aku rong weruh. Nek miturut gambar sing dipajang ning pendopo mau, ya nek karo sedel wae apik sedel. Wong karo sing apik sedel. Ya wis pokoke nek karo aku gareng Petruk kuwi apik kono, ngono lho. Ah, bapak kuwi omong karo aku. Bambang Gunel iki arep rabi, pengen rabi. Iki ana magepokan perkara iki karo Bagong. Terus aku diundang mengarep. Gong kowe jujur karo aku wae, ombyake kawula pedusunan kono kowe duwe anak angkat to. Aku ya jujur, heeh. Lah pripun, Pak? King Gunel iki seneng karo anakmu. Mula kowe karo aku bebesanan niku malah sae. Niku ngraketke daging sing renggang nuntumke balung sing pisah. Minggat. Mangkir yen, mangkir yen. Kok urung-urung kok ditundung minggat. Kowe kok geseh karo aku kowe. Monggo aku wis ora setuju saiki iki ana aku bebesan iki pernah adikku. Terus aku duwe anak padha karo adikku ngepek anakku ki terus sebutane piye wis jajal. Kuwi wis ngisruh. Silsilah. Ngono. Silsilahe bakal rusak. Angka siji. Dasarku sing angka loro. Ngene lho, Yem.
jenengmu sapa ta jenengmu? Nggih pun biasane yo nyeluk iyem ngoten ngene. Tandane yo aku nyimpen anak angkat wedok ayu kuwi aku duwe maksud. Maksudipun duwe rencana, rencananipun duwe don telu saurupan. Dalam kata arti yang sa anakku ora entuk dipek sak pepadane kere. Ngono jelas e. Maksudipun pripun? Ngene lho, wah jan kowe ora tau sekolah. Kowe karo aku ki wis wong ora duwe, wong mlarat ayu. Mosok arep dipek wong mlarat? Atene selama hidup mlarat terus. Iki nek dienggo to. Sirah ki mung ora dipasangi gelungan, ning uteke dienggo mikir. Nggih. Mula aku ndek kegadangan anakku ki dirabi saora-orane ya. Sing de pangkat lah. Nayaka ratu utawa sapa raning sing penting duwe derajat pangkat, duwe kelungguhan, tur duwe duit, duwe bondo donya. Nah aku kalau kowe wis kaya ngene iki ora iso sambat karo besan. Serku ngono kuwi. Dadi adewe iso menopang hidup kita. Supaya iso ngangkat derajat awake dhewe ora mung dadi kere tok. Paham? Nggih, nggih. Ngestaken dawuh. Mula wong arep ngrabake anak iki diukur saka bibit, bobot lan babate. Nggih. Bibit iki perkara keturunan. Ning ngene orang rembuk sugih miskin ning kadunyan. Lah niku wau dirembuk. Ya wis dirembuk sisan. Kowe karo aku wong ora duwe kok arep ngekeke anak ayu ning kaya ngono karo sak pepadaning kere iki ora padha karo nyemplung jugangan to. Mula ora ning panjenengan anake bapak, arep anake Semar, arep anake sapa? Nek pancen wong sing ora duwe derajat pangkat tetep ora entuk rabi anake Bagong. Lah terus nek ngoten sampean mengke bakale dijotak karo bapak Semar. Ora duwe wong tuwa Semar ora patekno. Duwe bapak Semar ket biyen yo mung kere terus. Ora ana undane babar blas. Wes ora apa-apa, rasa wedi. Nek perlu gareng Petruk mbelani Semar pedhot le seduluran. Gareng Petruk karo aku ora nganggep adi. Gareng Petruk karo aku ora nganggep sedulur ora masalah. Kowe karo aku urip dhewe. Mengko ngakrapi tangga Teparo. Nek anake dhewe dipek ratu utawa satriya, tangga Teparo saben dina kei 15.000. Kon tresno karo awake dhewe. Kuwi bak dadi jalaran kowe karo aku bakal mukti. Wis to. Wong nang alam donya iki sing paling juara iki saiki dhuwit. Saiki juara iki dhuwit. Sing jeneng wong dituku uripe 5 taun mung diganti 50.000 kon nyoblos wedok gelem kok saiki. Monggo rong karuan 5 taun kuwi kepenak ngono tak andane. Nggih. Kuwi do gelem do ditampani. Ora entek sedina ning ning rekoso 5 taun. Nggih. Mula kowe karo aku kudu menetapkan atau mencairkan dana. Maksudnya supaya uripe dhewe iki cair, ora men mblegenek kaya ngene terus lho. Maksudnya men kepenak ngono lho. Ya ayem, aku lek kantun derek kemawon nek kersane iku ora bakok kados ngaten kula kantun manut kemawon. Tan samar pamoring sukma sinukma ya winah ya wing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukane ning warana. Oh, Kang, Kang, buka lawange le. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Le, aku kakangmu lho, Kang. Gong, gong, gong. Nah, tenan ora. Wes, wes tak omongi lawang kira digandel nak didodok geblak. Ayo dene jabane. Tutupene.
wis dibuka kok bocah mlebu meneh lawange ditep meneh. Gang. Gang. Yem masuk. Nggih. No, mlebu. Kula tak ngaturke bekti kalih Pakde. Pakdemu kae mesum. Aja pisan-pisan kowe ngabekti karo Pakdemu. Lah nek Pakdemu tok nek ngabekti terus ngono. Lah tenan Pakdemu barang do weruh. Kuwi khusus nggo bapak. Anjen keranjingan tenan kok. Lara lu ati kula. Kula ngembok nek ngaturke bekti niku nyok dinguk. Asran. Mong. Kono dong mlebu. Iya nak iya. Wah, tatakane iki. Nek kira-kira arep do gawe masalah kamplengane kabeh. Man, kowe iki mung perkara urip e. Nek urip ora ditenani ngene iki lan ora duwe gegayuhan. Lah arep sok kapan aku arep mulya? Masuk. Masuk. Lawang iki ditutup ya, Nyok. Bukakno sik. Alah, jan remote.